Salom poro sederek, sugeng pepanggihan malih kalian renungan patinan GKJ Purandoro Kamis Pon 12 Mei 2022. Ingkang sampun kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Perwita. Kanthi ira irahan Dinane Ora Bakal Kaundur Maneh. Waosan kitab suci saking Wahyu bab sedasa ayat Setunggal tunggal ngantos 12. ingkangkawaos wontening renungan menika ayat gangsal ngantos ayat pitu Saking lembaga, Alkitab Indonesia Bos Jojo tahun600 sangang dasa sekawan malaikate sing ndak deleng ngadeg ana ing segara lan ing daratan mau nuli ngangkat makutane tangan tengene Sarto banjur sumpah demi panjenengane, kang gesang langgeng selawas-lawase, Kang nitahake langit sakine, lan bumi sakine sarta segara sakine, tembungi. Ginane ora bakalkakk undur maneh. Nanging sakangsa malaikat kapitu nggunkake, rompete Gusti Allah bakal nindakake rancangane kaya sing wis kawartosae marang para abdine, yo iku para nabi mekaten Sabdo panganikanipun Gusti ingkang rahayu saben tiang ingkang mirengaken lan ngstookaken wonten ing gesangipun Haleluya Amin Ing Kitab Wahyu Rasul Yohanes nulis tetingalan bab wekasaning jaman. Kitab Wahyu beda karo pamaca tinimbang diwaca minangka kitab kanggo jangka perkara-perkara kang bakal kelakon mengkone ing wekasaning jaman. Isine luwih kanggo ngatak pasamuan-pasamuan Kawiwitan supaya tetep pracaya lan santosa nalika ngadepi kahanan sing abot. Jaman wekasan iku dudu jaman sing durung kelakon. Jaman wekasan wis kawiwitan nalika Gusti Yesus sumengka dhateng swarga. Lan wekasane jaman bakal kababar nalika Gusti Yesus rawuh kang kaping pindhone. Iku kabeh wis pinesti lan di dinane ora bakal kaundur maneh. Senajan ora ana wong siji wae sing bisa ngerteni kapan waktune. Urip plan mati, donya lan swarga. Lan sakabeh kahanan kang kito adepi iku ana ing pungkasane. Gusti Kabeh wis kacadet ing kitab. Dinane wis pinesti lan ora bakal kaundur maneh. Iku ngatak pasamuan supaya duwe pangarep-arep. Terus mantep ing pracaya lan santosa. Dadi seji anggone martakake pakaryan sih rahmaté Gusti kang babar kaselamatan. Maringi langit lan bumi kang anyar ngganteni jagat sing ana iki. En urip kita saiki menawa ana petungan, petungan lan dinane wis katetepake. Iku bakal dadi panimbang anggone nindakake sak kabehe rancangan mangarap Kita urip ing jaman wekasan. Dinane ora bakal diundur. Mugi pawarto, iki ngatak kita supaya sametha mapak rawuhe Gusti Kang wekasan utawi ing wekasane jaman. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Amarga wekasaning jaman wis pinesti kepiye tata urip sing wis kasana utawi wis casana lan gemeni wektu sing kudu kita lakoni nalika kita nata rancangan urip kita mangarep Monggo kita ndonga. Duh Gusti Allah Rama Kawula ingkang wonten ing swarga. Mugi berkaing Gusti tansah paring kalancaran ing sakabehing rancangan gesang kang sampun katetepake ing wanci menika. Wonten Gusti Yesus, pandonga menika kula suwun. Amin. Mengkaten renungan padinan padinan ing wanci niko, mugi Gusti tansah paring berkah datang kita sami amin